Halo lur, iki aku ate berangkat nang alas meneh lur. Ulur jagung durung mari, iki bekal-bekale iki. Aku nggawa sepeda lanang lur, sepeda sing ana blabake sik durung tak benakno iki wajule lur. Ya wis engko petuk meneh ndek alas kono lur, oke? Iki mang saking nggo rabuk akhire ora iso gonceng wong wedok. Iki engko bojoku nyusul. Nah iki lur, isih ana ndek perjalanan lur. Ana ndek perjalanan menuju hutan. Engko bojoku diterno anak lanang lur. Etan ndek dhuwure APS isih ana kampung lur. Nah iki kate teko kampung Magersari lur. Liwati kampung Magersari lur. Iki bapak tukang karet lur. Ya iki majul lur. Nah, lah iki wis mlebu alas lur. Iki sak pengetan alas lur. Terus ngetan nang alas Lumajang iki lur. Mancul lur. Nyetir tangan situ kiwan lur. Ya wis ngono ae lur, engko petuk meneh ndek anu alas sing tak tanduri jagung. Wis teko lur. Tak ngedokno rabuk sik lur ya. Oke. Ha iki lur, iki bojoku karo anakku teko lur, nyusul iki. Halo. Teko. Ya apa kabare? Engko mulai nggo suket ndek isor le. Ndek isore Gunung Semeru lur. Loh. Jan pemandangane indah sekali lho. Iko nyonyae nandur jagung iko. Iki anakku ngewangi nyecer rabuk iki mang. Halo lur. Iki wis laut lur, kesel. Isik kate ngeritno sapi ndek kulon kono lur. Petuk meneh ndek alas ndek dhuwure pinusan ndek dhuwure APS. Kate ngarit ndek kono lur. Nambahi. Ha iki bojoku wis ngenteni lur. Halo lur. Ya iki wis teko ndek dhuwure APS lur. Ha iki ndek kayu maunian lur. Ha iki sepeda. Ha iku. Ya mes ya bontot iki lur. Lah bojoku ngemes ndek dhuwur kono lur. Ayo lur, man ke atas lur. Iki wite. Iki sing iki wis kate mateng lur, sing iki. Mbah, kok iso lewegi. Padahal ora abang, kuning. Kurang 5 larik lur jare ngemes jagung iku lur. Dosnya gede kan? Cocok kucing berarti. Kita naik guys. Wis krungu adzan asar lur. Iki diringkesi kabeh arepe mulih. Wale sampe meletrek-meletrek lur. Wong wedok. Persiapan arepe pulang. Aduh, mari mangan apa iki mang lur. Sampai bahasa barang. Wis. Halo lur, sepedake tak glondhongno ae lur. Anu embange mudhun kok. Oke. Ha iki. Nyetir tan situ bojoku mek ada-adu ae lur. Wedi jare lur. Wis teko HPS lur. Wis teko HPS. Anjene garapane ono ndek dhuwure HPS. Saya hari Sabtu iki trail iki biasanya teko lur. Iki kok sepi.